Udah rencana sinaket ning Juko Basuki tentrem manggone omah-omah wiwit ing dina iki nganti sak teruse tetep dadi bapak Mayangkara tetep saben sasi wayangan kena kanggo ngurip-urip yoga karo sinden galange akeh dhewe seneng aku kerawan bintang tamu saka negara Sakura sapa Hirumi Kano sisih kene dhewe kuwi lak menungso Jepang to kuwi menungso piyayi heeh piyayi Jepang tak menungso menungsano ya ora ngerti wong ayo yayuk ngandani ayo cah ora ngerti malah kejaba kuwi kerawuan bintang tamu telu cacahe sing siji Pesinden Kaloka saindenging Nuswantara panjenengane Mbak Yu Rusyati todok durung neneng tok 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 apik tenan sing ora melu neneng kur gendar penerus iki suwo apa cah tiwas wis diselehke kok jek neneng aduh Mbak Rusyati geng dalu Mbak Rus geng dalu Mbak Limbo waduh jenengan iki lho menapa longgar kok kepareng tindak Langge longgar, yaitu ki mriki longgar. Napa mriko mboten nyang? Mbak Limbo. Mriko ngendi? Lho sak adate iki ya sok klenengan. Mboten. Mboten. Oh nggih pun. Alhamdulillah. Ya iki siarane radio ya ora bakal enek wong ngrungokke. Ayo disidem. Ya mak iya liya dina rak ya nyetel. Iki mung tak jenengke Rusyati ning iki. Ki ya gur sinden kok kidul guyangan ngono. Dalem. Asli kula niku mboten Mbak Rusyati. Lah sinten? Baronse. Lah niki sebelah niki lho. Baronse. Niku napa Mbak Rus Baronse niku to? Oh, Baronse. Sing asli rak niku dadak. Baronse niku mongko kudu enten sing bludes saking ngisor nika. Kula nggih purun. Nah, Baronse iki Cina kae lho tontonan nganggo wong loro bludes. Nah, aku wong siji kok. Nah, iya. Lajeng ingkang angka kalih Mbak Dewi Marheningsih. Monggo Bu Dewi dados tuluk neneng man tok tok menika ingkang sisih hering panjenenganipun Ibu Dewi Marheni miten saking Klaten. Monggo Bu Dewi tetos tak tung tak ketung tungkong kaya Pak Anom bae. Jan. Dewi iki tau nek men tak ngono. Monggo Bu Dewi dados tak tung tak ketung tung angin dados kok ing. Wah, jan hebat Mbak Dewi sugeng dalu ya. Inggih sugeng dalu Mbak Yucangi. Ayo parikane. Lho kok urung kok wis parikane. Kala jengking. Ora terus ngono. Urung apa-apa kok wis parikan. Mbak Dewi kok inggih prei. Enjih trai wong niki saking tresnane kalian panjenengan lho Mbak Yu. Mangke rumiyin tresna babagan menapa lho? Lho nggih babagan derek nyambut damel. Oh ngaten. Margi menawi mboten kula cetaken menika wonten ngajengipun piyantun kathah.
Ampun sok clewa-clewo. Ngeten nggih. Mbak Dewi, Mbak Rusyati, jujur saja. Anda sampai ke tempat ini apakah disuruh oleh Pak Harto Jombang? Lah sapa? Oh, ning sing ngusulke lak Pak Harto to. Wow. Warna-warna. Wong ora melu apa-apa kok jero. Nggih matur nuwun. Lah kae sing cilik dhisik, ayo nak. Aduh, ngger. Dodo keketung tegen traketet toketet. Tok tok tok. Jas. Aja. Kemlemet iki. Asmanipun sinten, Bu? Probo, Pak. Loh. Tempile kok madan-madani. Panjenengan nak Purba, kula Probo. Alah wong kur kacek diseselke tengah wae lho. Senengane karo wong tua kok. Lah tembung ki rak mung perkara penambang ater-ater penambang seselan ngono lho. Pro kuwi lak nek kuwi huruf seselane P R O kuwi pro, nek pur kuwi P O R. Lah kuwi seselin tengah. Padha tanggaku lho. Tendengku tanggaku jenenge Walidi. Nah, kuwi saka tembung wadi entuk seselan. Bocah cilik guyu ngopo? Kula mboten guyu jenengan kok. Lah guyu apa? Apa? Kowe ora ngerti iki sastra jendra ayune ngrat. Kene mau cah cilik kok. Totok teket dundung tegen tertek ning dek ra gelem. Ngawur. Nduk. Prabu sinten, Bu? Nggih. Probo Hapsari. Oh, Prabu Hapsari. Saking pundi, Bu? Saking Boyolali, Pak. Oh, saking Boyolali. Nggih. Panjenengan sing nomor pinten, Bu? Nggih. Tunggal. Nomor setunggal. Iya, langger, nggih. Pakmu bunder pendek ngono tek. Anak kok ya iso ndlundeng ngono ya. Ya, langger. Nggih, mengke nembang nggih, Bu, nggih. Nek upami nembang sagedipun menapa, Bu? Sagedipun menapa? Cahayu. Setia tuhu Mbak Limbo. Oh, dipun bawani. Nggih, saged. Bawa. Bawa ngertos mboten sakniki teng Jakarta bawa. Nggih, ngertos. Oh, ora ngerti bawa kira ngerti apa? Walah kongkong. Wong anak semono gedene kok ya bawa ora roh iki lho. Kok takon karo sisi bawa ki apa bawa kok. Malah karo cedhake bocah ra. Wong jane karepe cah klambi jo ki takon apik-apik lho. Karo sisi kuwi pentelengi. Darah ira roh aku kok kene. Ora ngerti, Bu, minggat kono. Nah, napa? Kula nyuwun bawane Mas Wiji, Mbak Limbo. Dek kenal wiji barang kowe. Ya ora apa-apa yo. Ya lomba saka wiji Joko karo Pak Baje sajuri. Ora. Monggo. Ayo, Nduk. Anu Mas, ayo monggo. Mintaku. Nah, ngono mbok wong sing kalap ngono lho. Nimasita asih. Nah, Joko, Joko. Wah. Nah. Ayo mantune Mbah Damiri kaya. Atot runtut tansah reruntungan
Iki putu Mbah Marno putu. Putu mbarep. Gebrojolan. Anu neh kok. Engko tak jak nyang Jerman. Ing sarina lan wengine melangkah dhisik kunjuk dumateng Bapak Dr. Waridi SKRM Hum. Jatan kinggang Wah, cek ngono ae. ora muni. Yang men diunekke sik to. Apa-apa ki nek ceke diuripke sik agek dienggo. Ora kok. Jatan kinggang sarambut. Oh, terus Pak, apik kok Pak. Lamun adoh caketing ati. Wis Ya wis anggere gedhe ndledek kok. Wah, Pak Dokter matur nuwun. Wah. Ya jurusan karawitan kok orang karawitan lho. Tembunge kasar yoga lho, panjak lho. Pengrawit kok iso dokter lho. Wah, tulisane jan hebat terus. Nilai A+. Pluse 3 apa 4. Kunjuk dumateng pepunden kula Bapak Bace. Ayo oneng. Sejak tansah mulat Maaf tidak asih tubuh. jan. Indo mimi lan mintuna nyuwun tulung dumateng Mbak Kitsi. Lung kenging mriku, Mbak. Mencopot tek ngoten. Ha. Pindo mimi namung ngaten lho, Mbak. Mboten sisa ngangge catetan. Niki mboten ngangge dhuwit kok. Pindo mimi. Pindo mimi lan mintuna. Pindo mimi lan mintuna. Ayo bareng Nimas anetepi wajib. Ayo bareng Nimas anetepi wajib. Sisan lan anu kakunge Mas Wakidi. Sida asep hebat tuh. Pengendang ora tahu girong, ora tahu bawa belas lho. Nyuwara kok ya apik. Ayo Nduk Purba Hapsari. Aku kang setya satuhu kancane pengrawit do ngono sing ngegong iku bismillahirrahmanirrahim danya-danya dono lunga duit-duit padha teko kancane do ngono ya wis wah terang awake andika pengayomanku kanone
Ki mau kok mula bukane piye to, Nduk? Kok kowe kok katut ki mau piye ki mau? Kok ora ngerti ki bulane tasih dulur kali Pak Joko. Injih, Pak Joko Suprapto niki. Injih, Mbak Limbuk. Njaluk duit. Dadak dikon. Ayo, Nduk. Mugi antuk berkah widi. Awe. Alah, anake Marioto kek. Ki nek pecah apa ora iki. Iyalah. Dek wondok, Nduk. Ya 20 ya semen yo biar. Yo kekno kono mi, jero mi kekno kono wis mesake. Mbah nek sesuk ya. Alah. Nah kok alah tutupi gelas. Oh, bening. Iki nek ora kuat lungguh, ora iso dadi sinden kondang. Mula tuwek-tuwekane sinden ki nek ora prayitna iso semper. Ngawur ae. Rusyati apa ya semper? Walah. Ora kuwi. Sinden gedhe kok ora. Oh iya ding udu Rusyati ding udu. Lali aku ngono nek. Hirumi Kano. Selamat malam Hirumi. Selamat malam Bujangi. Agak dekat mic-nya dipegang. Jangan Riko pekewo, kamu kecil mic-nya besar. Bukan ukuran untuk orang Jepang seperti Anda. Iya. Masa tahu? Tahu. Kok tahu? Apa tahu? Iya. Iya tahu. Kan kamu kan orangnya kan kecil kan. Iya. Seumpama burung itu kamu itu burung susumek. Ya memang kalau di Jepang ukuran saya itu paling minim gitu. Seperti ya seperti anak SD gitu. Paling minim. Ya. Kalau di grup Mayangkara Paguyuban Pak Purbo ini kamu ya memang ya terlalu yang paling minim di bawah pesinden-pesinden yang lain ya. Mau? Hirumi, Ya. senang ketemu kamu. Terima kasih. Ya terima kasih. Gimana? Kamu kan sering ke Pak Joko ini kan sering dulu kan di sana kan di rumah. Ya kan? Mana? Oh. Diomongnya kok meripatin mak pencila. Kamu pernah kan yang di rumah Pak Joko itu yang wayangan? Iya, Pernah kan? Oh, anggur ditentek kok lali iki lho. Saya? Iya pernah kan? Belum. Oh, di rumah itu pernah. Belum. Pernah Itu kamu. Tahun lalu ya? Dan berapa saya bayar 70? Saya aja masih ingat ongkosnya. Ya ampun. Iya, Hirumi. Iya. Kapan kembali ke Jepang lagi? Enggak pulang? Enggak. Rencananya Februari ini, tapi ya tidak jadi. Kenapa enggak jadi? Gablek duit. Enggak, saya tanya, satu kali penerbangan ke rumahmu itu berapa? PP. 7 juta ada? Pesawat iya ada lebih. Lebih? Lebih apa lebih? Lebih. Lah lebih sing cetha lambene dhuwur ora. Lebih ki luwe. Luwe ki kliwat.
Wong Jepang kok ya nek sing gingsul barang. Nek gingsul ki nek wong Jawa nek gingsule mung rada numpang sithik kuwi dadi lan manise. Ning nek gingsul kabeh pedhotine Romi. Dalam Ya, ibu masih sehat sekarang karena ayah kan sudah meninggal. Dut, ya. dut ngerti ora? Bongko. Itu bahasa Jawa yang paling halus itu untuk orang mati kuwi bongko. Lah kromo inggile modar. Diajari yang baik ya. Wuluh. Kayaknya Ini bahasa yang paling halus. Tahu ya nggak? pusi. Ngapusi. Tanya aja sama sebelahmu itu, Tamat Dwi yang dari militer. Betul. Kalau modar. Ojo mau gedek tak tempiling kowe. Ayo Dewi arep ngewangi wong Jepang apa aku? Kowe rene sing ngejak sapa ayo Dewi kok gedek kowe. Kowe njaluk tak kandhake calonmu kowe. Piye Dewi? Kan halus kan Dewi bahasa itu? Sekapan. Loh. Bagus, bagus. Lumayan nah. Untuk Dewi 5.000. Kuwi duit apa? Uang pendukung. Ora. Hirumi Kano. Salam. Nembang nggih dengan masyarakat Ngadiboyo. Seneng. Suara Anda akan ngumandang di radio FM Jodipati. Tahu? Ya. Itu terdengar dari rumahmu Jepang sana. Tidak mungkin. Wah, tidak mungkin kok kamu. Pak Joko aja bilang radio itu kalau dari sekitar kabupaten di daerah sini yang paling ujung sana mungkin nggak begitu jelas. Tapi kalau dari di tempat orang tuamu yang sudah bongko tadi dengar. Ya Irumi, maaf ya Irumi, gojek ya. Iya. Wah, kacamatanya itu beli di mana? Pasar Legi? Ya ampun di Jepang ini. Oh di Jepang. Iya. Oh, Saya masa? itu penglihatannya kurang sekali. Terus kalau beli lensa di sini itu lebih tebal daripada ini 3 kali lipat. Lambok kacamata jaran sisan. Kalau di sana itu agak tipis gitu. Oh Jadi, agak tipis ya. Saya percaya negaramu kan negara teknologi canggih. Jadi kono mungkin pada suatu saat itu bisa tanpa kaca tapi kelihatannya kayak pakai kaca gitu. Jadi tanpa kaca tapi kayak pakai kaca. Nah itu kira-kira apa? Tahu nggak? Ya kaca iblis. Jadi orang kok kayak pakai kaca kok kayak tidak oleh lingak-linguk. Hirumi. Oh, ora sah takon iblis ki apa? Enggak perlu tahu kamu. Ayo bilang Dewi Kurniawati bilang ayo iblis kan bahasa agak halus enggak? Nggih. Nggih. Halus? Nggih. 5.000 lagi. Buat jajan. Itu adalah uang iblis. Maura. Wah, Irumi ragu-ragu. Irumi, nembang ya? Ya. Iya. Kamu ingin dapat uang lagi enggak? Apa? Ingin dapat uang enggak? Begitu apa? Uang. Uang? Ya. Ya siapa saja butuh. Oh. Ya, namanya manusia itu semua. Ya kamu kan mengumpulkan uang kan yen, enggak rupiah. Rupiah mau buat apa Ya, rupiah? tapi kalau di sini itu rupiah. Jelas. Wah, wong ngeyel iki. Wong ngeyel. Rupiah barang ngeyel iki. Pahilit iki. Nah, Irumi nembang ya. Nggih. Nah, iya Neng. Wah, serat. Katur dumateng Ki Dalang Purba ingkang ngayahi wajib kula nyuwun gending jineman gathik glinding. Gending menika katur dumateng Bapak Jawa Suprapto mugi tetep jaya Radio Jodipati FM. Lan ugi dumateng Sutresna midhanget radio klasik. Lan ugi dumateng Pandemen Ringgit Purwa sugeng midhangetaken mirsani lampan ingkang klasik menika. Rama Bargawa. Matur nuwun saking Pak Suwardi Perumnas Jatirejo Indah Nganjuk. Bisa Hirumi, dedek glinding. Ya. Ya, orang Jepang. Saya minta yang nyinden jari Jepang, yang ngendang dari Amerika. Yo.
Engko Mbak Kenzi wah. Pengendange wedok saka Amerika. Sing nyinden saka Jepang, terus perang dunia ketiga. Nipong dikeprok karo sekutu. Ya, weh, jan. Anu ben penak ben cendhek Slendro Songo e. Ya, coba kaya ngopo? Coba kaya ngopo kok gathik glinding Jepang. Ya. Nyo. Mic-nya cedhak. Deket. Kok banterke kok nggone Romi. Putra Wisa Rino Ngendong dong tang angel tenan ra sembrono yen pinuju senang kaya mong yo ngono. Jan wong Jepang kok sing ngendang Amerika kok iramane iso gathuk. Mongko perang dunia. Ngawur ae. Dang. Kosok Bali. Kok sing cetha to. Bo ki karo P karo po ki beda lho. Kosok Bali. Ojo kosok beli iki piye? Piye wong Jepang ilate ditata cek ilate. Nanti kalau bisa bagus ada uang ilat. 5.000. 5.000 mbahmu kiper apa wong aku apa rumangsa wong biyen-biyen. Pamer. Iki apa rumangsamu ki duwite Mbak Kenzi mbiyen ijik lho. Ya iki duwite iki lho. Wong ijik ning kono. Yo, mau enggak? Mau. Wah. Ya mbok langit iki ngantek ambruk. Kakekne kowe. Ya. Yen wong lagi. Lah. Sing cetok go iki yen wong lagi mau ora ngono kuwi tumrape wong kene saru lho ati engko sik sing lang arep mau urung cetha ilatmu
Nanti ada uang anu. Ora. Nano. Koso. Enggak yang di depan dulu. Yen wong. Yen wo. Kok arep guyu dhisik? Enggak boleh ketawa. Ya. Yen Yen. yen wo. Syukur kowe. Wong lagi. Ya ngono itu. Nah ini saya terima kasih. Ini terima. Ini uang lagi. Lagi. Aja di bulan baleni elek lagi. Ngono kok karo ngingetke bandi ayo mesti wonge cocok. Kok paling minim kayak gini? Ya ambil aja itu. Itu seperberapa yen? 1.000. Itu tidak bisa beli permen juga. Di Jepang. Permen satu nggak boleh. Tidak boleh. Oh. Negara goblok. Makanya Duit 1.000 kok ora entuk permen iki goblok. lagi. Lokal lagi wes. Sing bojak ki sapa? Ki lho Pak Tris. Pak Tris sapa? Tris Pegu. Yo. Ya, monggo. Ati loro saben leda disarono pikiran kodanga dirasenang pan tulup petang teman-teman sakisru sedalutan bisa nendro wayang sapa kang amurga tansah sumelangendriya. Anyonane Tenan iya di weh piye nduk iki? Sinas titi ti Ojo keliru Tengane rumahku Margane rahayu Gendera ajaran ya. Mau rek. Ulangane rawang pungkasane tandan tanku kangku kinasian mrengwang suksmo. Matur nuwun Hirumi. Eh, Setelah Anda menyanyikan Jineman ya, Gatik Glinding, ya.
Makasih ya Hirumi, uangnya 1.000 tadi. Itu diambil ya itu Maneman. Kalau di Jepang nggak dapat permen, tapi kalau di sini dapat kerupuk 2. Kudu ditanjake sopo. Ya. Ayo, rasa di bawah nih, Nduk. Ya. Kancang ngawruwi kang tekane tanpa najan cahyaning rembulan ndadari nanging maro merapat sunare sudayu memanise temah tan katon corek ing widodari kang mangku Candramawa swaraning suling pedesan pernes englik kadicitraning Dewi Renuka ingkang wis gingsir imane Ngujahawa adol tresna udar pinjunge tan rika lan pekewuh waton antuk jatining pemarem mangsut narimeng kabu budine kanten bawani Prayogyane nganti ya bawa
kang pamulu alus manis mawe kong wong ayu piye ayumu nganti sundul langit renuka kapan aku kelawan sliramu wong ayu Raden ayo lelumban ning marih madu kekosok kang sari-sari Raden punapa ta mira ingsun sengkang rinta oh layak wis ora ana pangapura kanggo Baburenuka layak wis pingket atine bapakku jebul kaya mengkono tumindak ibuku ledhek gedhoane satriya Maespati wani ngobak-obak banyu bening jangkah jebol dadamu wah oh panindugang tanpa jawab kowe sapa Jamodatu minggato wah raidep kong maguru tetek kadya putula ler panjrik sing kurang gati rakata engkang waca lelayu
Maju. Ridhu mawur mangawur wur